So
Aku malas pade. Ini gak katesnya sing niki. Sing niki ta, Pak? Sing niki sanes. Sing niki. Nggih. Nggih, leres. Leres. Sing koyo ana sing salah apa ya, Mas? Ya aku bingung. Aku merasakan tidak sesuai dengan iki anu sone. Kemanusiaan dan perkeadilan. Ora iki sing salah sone iki. Sing salah sone. Ngono. Heeh. Dadi coba sone nganti, tukang ison nganti. Dadi iki mulai. Coba. Di Erik. Jangan mengatasnamakan sonmu. Iki ikut umpono Popayu. Yora, gue aja mengelek-elekan Popayu iki number one. Sejabodetabek. Kendangmu dung tak dudu dung tak dudu ya raja. Teater ki monggo Pak Dik. Ya. MC-ne lucu, biasanya nek bar lucu ngene sesuk mati. Ora, aku ora ngomong lho Mas. Aku ora ngomong lho Mas. Dik. Karepku ki arep tak dawakne. Biasane nek saiki lucu ki sesuk loro. Ora, jope laris. Lho ya ora? Iya Dik, makasih ya, sayang. aku kan baik hati. Iya, aja melu gareng. Hah? Aja melu gareng. Lah ngopo? Karo Padlek. Orang hidup itu tanpa ruwet. Ruwet terus. Iya, mengatasi masalah tanpa solusi. Tanpa solusi. MC-nya ke celeng. Iya. Ayo, sekalian lempar masalah. Oke. Ojo lali pawelengku. Salam dong.
Pol ya. Tah, guyu. Ojo gendeng. Nganti Yo, Mik. Nah, Janmat. mangga bisa dadak Janduk ya ora suwe. Sing, Mas. Awake dhewe cinaket ingkang hamugati apa sing dikaremake ya sliramu. Ayo karo mlaku-mlaku ben dadya para lenggah kakung sono putri ingkang katemben lenggahan punika hamirsani. Ya alon wae wong wedok kon calcil-calcil santai wae ngono lho. Polahmu. Oh iya. Buat awalan iki untuk nyantai. Wah kayak Mbak Eke tok feminin banget yo perkara karo jalan-jalan pikuli son ki yo engko. Oh iya. Iya. Saiki setel kalem sik. Lagi pambuka kok wis nyelan engko nak kowe engko dadi lanang repot. Original. Lah iya. Ori iki ori Mas. Astagfirullahaladzim. Ya. Marang deka engkang Marang dika kang. Aduh Mas, Apa? punyamu. Anyar iki dia Jawa tekan sekolah anyar. Dawa banget ya. Iki oleh endorse saka Majube. Wah, iki dulurku lanang kae. Bae enten mriko. Matur sembah nuwun Majube. Matur suwun. Sen. Oh kagumane Anyar. Sen. Elok tenan. Ngerti adine ra kremisan. Wah, diaturke matur nuwun lho Majube. Wah. Karo jame ya endorse. Emas 40 karat. Iki endorse saka Mas Medi Cokek. Matur sembah nuwun. Sampai nek itu tak dongakne saya ayo ora apa-apa. Sponsormu akeh men to Mas? Wah, dino iki pokoke uripku 29. Cit as sanggong. Yo. Rina wengi kang tak anti Alon. Wong ki yen gemati kaya ngene iki. kapan boyong bisa Nyuwun donga pangestu salim kalian Bapak ingkang hamanggugati dan kedua mempelai. Ayo alon-alon. Mohon izin uluk salam. Aduh, Dek. punyamu itu menyogok diriku. Iki ya karek kebiasaan ya Dik karek. Biasane ra ngene lho. Biasanya Mohon izin Pak Dik dawa-dawa nggih. banget. Luar biasa dan juga selamat buat Mas Manten dan Mbak Manten nggih. Bapak, Berbahagialah nggih. selalu sampai maut memisahkan. Ibu matur ucapkan sembah nuwun nggih. selamat, Luar Mas. biasa tenan kok yo. Mantene jan wayune kaya aku, Mas. Pol tenan ayo. Nek aku rada berisi. Ya. Ibu. Ya, Bapak. siap. Alon-alon wong ayu, awake dhewe iki mbiyen ya pernah ngene. Heeh, Mas. Ning mbiyen rong enek pajang klam. Ya ora ngene, aja ngetokne kekermu ngono lho. Aku biasane. Hah? Biasane aku das-des nu. Lah iya sabar sik dadi wujude wanita kok nyel-nyelan. Aku dhisik nek dipajang ngene ya aku gendang-dang jaluk gendong lho. Ngene iki mbek dipajang ngene iki mesti. Ora no. Oh, tak kira pajang Lamecaki wanteran lah. tuwamune mlayu kabeh. Aku kan wanita seutuhnya, Mas. Iya, Dik. Ya dientakne. Monggo Mas Pur. Oh, aku. Sono. Ya. Lam-lam ningut siwate yen anggeget Para tamu kakung Sono Putri ingkang kabarangan rawuh alis sumangga katon. sak salabane lensir kuning nang semake sinar
spot audio Mas. sound sistemnya Popayu. Pompono. Luar biasa Umpono, terima kasih beserta kru. Kru dukan Mas. Ya, itu ya kru kupan Aduh tadi. iya Mas, terima kasih. Ya, aku tuh selalu setia apa yang jatuh saya ambilin. Hatiku jatuh Mas. Ora tak jukoke. Tak tukokne kau pasar. Monggo. Ngono, ren oksigen mau aku. Momo sabar sik kongkon arek kumat so saiki. Mau saiki kumat. Momo aku. Medeni. Mung tansah tak laleke nanging terus Salam. aku arep takon. Apa. Kula ajeng taken kalih Bapak. Ya, ya, Raosipun pripun, Pak? Raosipun pripun? Marem. Rasane pripun? Marem. Oh, mpun sketsa dereng. Mpun sketsa. Alhamdulillah. Bapak menika asli saking Bluro. Purwodadi. Asli saking pundi, Pak? Purworejo. Purworejo. Oh, Purworejo Luar itu biasa. pokoknya Jawa Tengah. Pokoknya bagian kidul. Oh iya. So. Nggih arah Jogja. Pokoknya Kono ae. Ceritane itu 30-35 hari gak bakalan kelar, Dek. Swemen. Nah, iya ora bakal kelar perjalanannya, mlaku soalnya. Enten lagu request-nya apa, Pak? Mengkeh, Pak. Oh, mangkeh Nggih, riyen. siap Nggih. ditenggo. Mengkeh ditenggo spesial kagem Bapak. Ingkang hamanggo Nggih, ganti. Mas. Nggih. Kula telasaken riyen nggih, Pak. Nggih. Kene kuwi panggone ngendi, Dik? Aku Kuwi lho. aku sak paran-paran. Iki panggone ngendi tak benak. Oh, iki. Sebelah tengah. Iki biasanya neng tengah, nek Nah, dicabut coba-coba. terus aku mabur, Mas. Aja kowe kok kaya bismillahirrahmanirrahim. Kok nek kowe krasa tus ngono ya omong ya. Aja ngono. Aku kumat ya ditelaske monggo. Wakasan Iya. puntonku mundur. Rada mundur ngebaki TV. Manis segan. Ojo Jogja. Wong ayu sauntara dhewe sowan ingkang hormati awake dhewe ganti sowan para lenggah kakung Sono Putri ya ora supe ingkang katemben rawuh dipun aturaken wilujeng sinyang sugeng rawuh mugi tansah pinayungan raharja wilujeng iso wong ayu alon iya. Daturke. Kowe rono. Oh, ngono, oke. Akhir kaya TV. Dinggir alise. Lancir kuning nang samake sinau
yo maranani penggalih Nggih. kunjuk ingkang hamengku gati. Tua wamen lho Mas Teh. Nyuwun pangapunten ya Dik, wong ya iki sedaya wayahe kontrol malah do tanggapan. Dadi dimaklumi ya. Telat sithik ora Ya apa-apa. sing dikarep Mas. ingkang hamengku gati yen jenenge campur sari ki ya seperti ini. Oke. Sing didhawuhke ya sing halus-halus. Oke. Ku wayahe grunjal lan dangdutan ana perkara wektune dhewe. Oke Mas. Iki sasmita ingkang hamengku gati. Mula Mas Ambon wis rada pucet. Kok menawa engko bocah iki kena diatur apa ora ya alhamdulillah krunyu gentabuana iki ngemban dawuh ingkang hamengku Nggih, gati. Mas. Diatur ki monggo. Nah, sorry lho, Bon. San papuntanku. Papuntanku. Pamane. Ahe, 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 ahe. Ojo kong silayu. Aku Nggih. sampun. Matur sembah nuwun Diayu Nova sampun kepareng ngaturaken tetembangan biyak sepiring sasana.